ati genira caritanira nguni naga makikian kumambang katon kumawan wisanya manampak gise manao sigra marang risang bayu ciwi wah kaya durung katok anggonku sabet jagung lawan sang Hyang Ruci Bathara nanging kedadak aku teka ngisi ing samudra tak balenono aku nyemplung menyang tenging samudra rawuh malah aku mati kalap mati kerem wah Bapa Guru Durna wis kasembatan sediaku dadi setiaku kowe guru sejatiku Aduh ngira anak Prabu ketiwasan sinuwun tiwasan piye wakne Durna mboten kelampan anggenipun ngloropaken kaliyan Bratasena malah Bratasena mundhak pinter dinten menika Begawan Durna malihipun beta dhateng negari Ngamarta digawa Yoben lho Yoben pripun ta niku pujangganing negari Tina sinten badhe ngepujagekaken sinten ibarate Ngastina niki kelangan kebo ibuh gudel tombok kandang kedadipun suwun mangsul wah parat Werkudara balekno guruku
Manomani, ya arep apa? Tak jaluk Bapak Durna kuwi pujangga Ngastina. Wis karepen kumpul kawan para Pandhawa. Aja sembrono bareng mati aku wujuti. Kakang Gurupati Arpopo. Ibarate wong memangan. Wong mangan sauto nek sotone wis entek mangkoke balekno. Kowe meguru karo Begawan Durna. Ngelmune mbok entekke sakarepmu. Ning wonge balekno ora susah. Karepen ngayomi Begawan Durna ngayomi karo para Pandhawa. Bareng mati aku wujuti. Petro, sing perang kae sapa? Ndara Werkudara kali Sinuwun Ngastina. Perkarane kula mboten ngertos. Sing dirembak niku Durna guruku, ora guruku. Oh, perkarane Begawan Durna. Nggih. Coba Begawan Durna aturana mrene. Pripun? Durna aturana mrene. Durna kan mriki. Iya. Sakniki. Iya, oke, nggih. Wong edan. Winyaine kok lucon.
sampeyan ditimbali. Diceluk ya diceluk ning nganggo tata krama. Tata krama pripun? Mestine nek ditimbali kuwi kowe matur aku Premban pun timbali ngono. Terus aku metu tok cek tak dung terus aku kok kene metu kinting kintak ngono. Ora dikopak celemut. Padake wayang kerdus. Kon gameli iki adohe sepira kok kene metu rene lho. Senengane kok goleki. Goleki sapa? Niku. Ngapa golek cinuwun. Yo ngono kowe. Sing marai yo kowe endi mau? Kowe kuwi sing marai, ngono. Nganggo tata krama. Boten dawuh. Remban. Menika wonten jago tarung enten jero kurungan. Perkawisipun Werkudara kanyayi Duryudana. Rebatan Bapa Durna. Yektinipun pendan menika inggih boten wangun menawi manunggal kaliyan para Pandhawa. Kula aturi ngayomi Yayi Duryudana. Mangke mindak boten praj. Oh iya praj kala makaten kepareng kula nyuwun pamit ayo. Alon-alon. Pak kowe iki kaya ning kono mbaya lungguh ki sing apik. Kowe ki lungguhmu ki ngene. Lho ngene lho. Sampun kepareng kula nyuwun pamit tok cek drak tak tung ngono. Oh, kuwi yo Durna rada edan. Sabar anak Prabu dipun penggalih kanthi mening pun petang kanthi jangkep menawi ngantos Nan Bandayuda kayan ingkang ngrayi Werkudara menawi ngantos keturunan salah setunggal boten kurup boten cucuk perkarane mung rebutan Durna. Penemban sing kok kedaenget lan niku pujangganing negari Ngastina nggih nggih namung perlu kauningan. Pujangga menika ibaratipun kadi dene kedung. Kedung menika mboten nampik ulam ingkang sami gesang. Ulam menapa kemawon saged gesang wonten beteng kedung. Ngaten. Semanten ugi yang meguru sinten kemawon kula paringi ngelmu ingkang junduk kaliyan gegayuhanipun. Ngaten lho, Nger. Nanging panjenengan kedamangsa dhateng itu. Nggih, pasuwitan kula wonten negari Ngastina. Dara. Wah, apa guruku? Wis, Ger. Eman-eman. Yen tatamu meguru kowe entung kawruh kang luhur. Nek mong nggo Bandayuda kepruk-keprukan kaya ngono ora cucuk tenan, Ger. Eman-eman. Iya. Wis, aja semlang aja kuwatir. Nadyan, aku ngawula ana negara Ngastina. Nadyan tak adoh yen kadulu, nanging caket jroning batos. Iya. Aja semlang, aja kuwatir. Iya, Bapak Durna. Yen nganti kudu sia-sia karo Kakang Duryudana. Pradula kapak rampungan. Alah ora. Semlang kuwatir. Bapak Durna kundur. Nggih, sampun Mas patos ngepikan Bratasena. Nek ning apa-apa matur karo Kang Bapak saora-orane. SMS. Kok tak tampa? Tak wangi suli. Iya, Bapak Guru.
Kadangipun Kakang Yayi Werkudara bungaing tiasipun Kakang tanpa pepindhan Bratasena. Wah, mbar kakangku. Sekawit aku duweni panjangka. Anggonku babat Wonomarta bisa kelakon mulyakake para kadang lan para kawula. Nanging sawise entuk kamukten, nanging ra kudu ngreksa diri pribadi supaya adeg-adeg jati dirine para Pandhawa kuwi mau. Ora gampang kengguh saka pangrimu. Duh kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Pun Kakang pitaya marang Siadi kalamun yen to sira darbe gegayuhan kang luhur. Nyatane Siadi ora mundur saka geguntur, ora mendha saka ing pamiluta. Ana bebaya apa wae Siadi bisa nampa. Iya. Paketune Kakang Jrideng. Kakang Badranaya, kula sinuwun. Nah, Kakang Semarga nekseni munggo lelakone momongamu Yayi Bratasena. Ah nggih, nggih. Kula ngertos piyambak. Wiwit lair wujud bungkus ngantos dipun rencangi paribatan tapa wonten madyane wana pinten-pinten warsa. Saged nampi pangapunten dados manungsa ingkang sekti mandraguna. Menapa ingkang dados gegayuhanipun saged kasembadan golek negara ya bisa kasembadan, golek ngelmu ya keturutan. Bejo kemayangan para Pandhawa darbe kadang Ndara Werkudara milawi saking menika. Monggo para punden kula Pandhawa lan momongan kula sedaya ngucapaken puji sesanti dumateng purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Semanten ugi ingkang hamangku karya ingkang hamangku gati. Kabupaten Pacitan ingkang dinten menika ngawontenaken tasyakuran ambawarsa ingkang kaping 270 kalih. Monggo sami memuji mugi-mugi rahayu sagung dumadi. Rahayu pemimpine rahayu ingkang mimpin temah mangya bagya mulya salaminipun.